Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi neng channel YouTubeku. Oke, saiki aku masak tumis. Iki enek kembang brokoli kabeh janten. Nek nggon aku jenenge janten, gak ngerti ning daerah kalian ya. Terus iki bumbu-bumbune biasa, berhubung aku nggak seneng pedes, cabai ini cuman 5, terus ikan asin, dan aku engko kambek karo arep goreng otak-otak. Piye masake cuman podo wae, tapi cuman aku kalau masak iki tak rebus dhisik, jadi ben gak suwe numise. Oke. Nah, saiki aku wis nyiapne air sing nggo ngrebus. Iki tunggu airnya mendidih. Engko baru dimasuk nih sayurannya sing kayak mau. Nah, saiki karo nunggu air kayak mau mendidih, saiki aku arep ngiris bumbune dhisik. Iki aku masak sederhana wae. Karena man koyo ngene nek tuku nggak enek. Enenge cuman masak dhewe, jadi aku lebih seneng masak dhewe. Dan iki wis tak cuci kabeh ya. Iki wis resik, tinggal motong wae. Nah, saiki airnya wis mendidih. Saiki tinggal masuk nih sayurannya sing wis dipotongi dan dicuci mau. Nah, iki wis mlebu kabeh. Saiki tinggal nunggu sayurannya setengah mateng. Nah, saiki aku wis rampung ngirisi bumbune mau. Saiki disisihin dhisik bumbune. Nah, saiki sambil nunggu sayurannya kayak mau setengah matang, aku arep goreng ikan asin. Iki aku favorit banget yo, ikan asin iki enak banget. Soalnya ning Jakarta nggak eneng. Iki aku dikirimi ibuku toko Lampung, dan iki enak banget pokoknya. Ini. Dan iki kok aku kambek arep goreng otak-otak. Saiki aku nyiapne wajan siji meneh nggo goreng ikan asine. Tunggu minyaknya panas, terus dicemplung nih. Dan ojo lali ini juga diaduk. Dan iki minyaknya wis panas, wis muncrat-muncrat. Saiki tinggal dicemplung nih ikan asinnya.
iki enak banget yo ikan asinnya. Iki aku dikei ibuku dikirimi soalnya ngerti aku seneng banget ikan asin. Ini Jakarta nggak enak ikan asin kayak gini guys. Ditunggu sampai matang. Oh iya, ikan asin ini enak juga di sayur santen. Dan saiki aku ape goreng otak-otak kayak mau ikan asinnya mateng. Saiki aku ape goreng otak-otak. Dan iki wes matang, saiki tinggal diangkat, dibuang airnya. Ditunggu sampai dia ngembang dan gede banget. Dan iki otak-otaknya wis mateng saiki tapi gosong rodoan. Gak apa-apa ya, yang penting enak. Terus aku saiki nyiapnya wajan siji meneh nggih masak sayure mau wis tak kei minyak dan nunggu panas bariku dimasukin bumbu-bumbu nih. Dan iku wis panas terus dimasukin bumbunya terus oseng tunggu sampai mateng terus dicemplung nih sayur. Dan iki wis mateng bumbunya terus dicemplung nih sayuran. Nah, iki wis kayak ini, iki mau wis tak tambahi garam, terus penyedap rasa, kambing gula putih ya. Oh ya, tak tambahi juga air. Dan iki tinggal nunggu mateng wae, nggak suwi kok, kan mau wis direbus sayurannya, jadi tinggal nunggu mateng sedilit meneh. Manakah semongkokku? Nah, saiki wis mateng, tinggal wayahe maem dan ojo lali lalapane semangka. Oke, cukup sekian. Terus ojo lali di-share karo subscribe yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.